ngendikane ing tirta nadi ngenteni tekane bismayah wengi tanganmu tak kanti kowe ngucap janji lunga mesti bali rasane keto nganti lali wis pirang taun anggonku ngenteni ngenteni bali ning kene tak tunggu nganti saelingmu mongso rendeng wis nganti ketika apa kuwi ra krasa yen kuwi isih seneng lan tresno kutune kowe krasa nalikane ing tirta nadi ngenteni tekane bis wayah wengi tanganmu tak kanti kowe ngucap janji lunga mesti bali wis suwe kangen sing tak rasake rasane kaya ngene ning kene aku ngenteni kowe aku kangen kumong kanggo kowe nalikane ing tirta nadi teni tekane bis wayah wengi lunga mesti bali rasane keto nganti lali wis pirang taun anggonku ngenteni sliramu ning kene tak tunggu nganti saelingku mongso rendeng wis ganti ketika apa kowe ra krasa yen kowe isih seneng lan tresno kutune kowe krasa nalikane ing tirta nadi ngenteni tekane bis wayah wengi tanganmu tak kanti kowe ngucap janji lunga mesti bali wis suwe kangen sing tak rasake rasane kaya ngene ning kene aku ngenteni kowe aku kangen kumong kanggo kowe aku kangen kumong kanggo kowe Thank you.
mung iki sing tak duweni. Daya-daya ngganduli, daya-daya nangisi, sandung-sandung aku masa kurang kesadaranku kekarepanku yen pancen dadi siji iso ngrumat lan baturi kowe kasusu mutusi aku sembrono ning rasa piro malah dadi perkara nanging rapopo ketulo-tulo dadi tulisan kanggo cerita tuwo anane mung tresno kalih welasku anane mung iki sing tak duweni toyo toyo atuli toyo toyo nangisi sandung sandung aku susumu